kanthi mirengaken nggih menika lelagon gending-gending utawi langgam ing siang punika senaosa panase ngempleng-empleng nanging mboten dados menapa awit menika kahanan sasi songo ngaten menika sajanipun menika kathah request nanging pelok. Lah pelok menika ngumpul dereng kagungan pelok gadahe namung salendro. Mbok bilih taun ngajeng Bapak Lurah kepareng ngusahaken pelok. Panjenenganipun para kadang sambung rasa laras menika nyuwun pelok mbok bilih taun ngajeng nawa taun ngajengipun malih. Nggih. Para bapak, para ibu dipun skecaken nanggil pinara lenggah kanthi mardu mardi kaning penggalih. Kang Ma'ruf mengkene jaluk gending ya request apa nyuwara nggih monggo. Kok kalajengaken langgam no Mas. Oh disrempek deh. Oh nggih. Nggih, srempek. Cok. Nggih, nuwun sewu dumateng para pirswa saha para bapak ingkang katemen rawuh sugeng pinara lenggah nganti ngantos paripurna samangki. Wonten niki panjenenganipun bawa MC kasuwun dipun iringi srempek dumateng kadang-kadang purwa sukolaras sumangga wekdal sawangenan kawula aturaken sumangga nuwun. Cik. Sagunging perawuh kakung putri ingkang satu terhormatan ngaturaken wilujeng siang wilujeng kepanggihan sugeng rawuh lan sedaya lenggah wonten ing sasana ingkang sampun kasemadyan sekecahaken anggenipun sedaya lenggah ngantos mangke titipurnaning adicara ingkang kagelar wonten ing kalendhangan siang tunggal saten punika. Inggih saderengipun kula matur ingkang salang kathah keparenga kula ngaturaken salabektos kula kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Konjo dumateng para pepunden, para pinisepuh, sesepuh dalasan aji sepuh ingkang satu tat pinundi-pundi. Ugi dumateng sang jaring para sedaya kakung saha putri ingkang satu tat termatan. Lagi saderengipun mugi diagung pangapunten ingkang kathah awit kala semilatur gembel kamardikan panjenengan sedaya kalanipun saweg sakit wonten pangandikan. Langkung-langkung kemanten ngadeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya boten sanes kala namung derek dawuhipun ingkang hamenggo gati inggih panjenenganipun ingkang mitulunyo Bapak Ismaji Delasan Ibu Yatmini ingkang wonten ing kalenggahan siang tengkap sonten punika hamala kramaken putra putrinipun ingkang asma Nimas Ayu Hani Anur Maria MKM ingkang samangke kajatu kramaken kalian satunggaling priya mijil saking kademangan ngrupit ratah jenengan Kadipaten Purworejo nggih putra kakung saking Bapak Budi Santoso Delasan Ibu Weti Kushardati ingkang asma Kakang Mas Dimas Rakawibowo lan mangke kala ingkang sinaraya hambuka wiwananing suka wenganing wicara dolaning kandha minangka jejering pranata adicara lamun saderengipun kemla hanggai gati ambo pilih mangke wonten kirang telepatipun awit saking cuplih pun mangke so kirangipun seserepan mawantu-wantu kalau tansah nyuwun pangapunten ingkang saagengipun ugi mawantu-wantu kalau tansah nyuwun idi pangestu delasan idi pandonga dumateng sang jaring para sedaya kakung sana putri
utaminipun para pepundhen para pinesepuh laladan ngumpul mriki nggih mugi-mugi lampahipun upacara walimatul aurus wonten ing kalenggahan siang tegap santen mangke saged manggena kalujengan kawis ing rubeda nir ing sambikala Allahumma amin. Ing para rawuh ingkang sadaya tematan sepisan malih kunjuk dumateng para tamu ingkang tasih ketepeng rawuh ngaturaken wilujeng siang tegap santen wilujeng panggihan sugeng rawuh lan sebentar lenggah wonten ing sasana ingkang sampun kasepatiaken lan mugi kasekecaken anggenipun pralenggah atas mangke titipun ing adicara ingkang kagelar wonten ing kalendhangan siang tegap santen punika nuwun. Ngaturaken matur panuwun kunjuk dumateng kadang-kadang paguyuban seni krawitan Sukalaras mijil saking Sobo ngumpul nggih dipun pangarsani dening Bapak Suwito. Alhamdulillah menika sampun jaga caoslipun kunjuk dumateng para tamu mila mekaten sepisan malih dumateng para tamu ingkang tasih ketembang rawuh ngaturaken wilujeng siang tegap sonten wilujeng panggihan sugeng rawuh lan sekuntar lenggah wonten ing sasana ingkang sampun kasmatiaken lan mugi kasekecaken anggenipun pinalenggah ngantos mangke titipun ing adicara ingkang kagelar wonten ing kalendhangan siang tegap sonten punika. Inggih menika sampun nampi sasmita bilih pinanganten putri sampun purna anggenipun angadi salira melas wadana keparing sedya badhe marak sowan wonten ing ngarsa panjenengan lenggah wonten ing sasana rinengga. Mila mekaten kunjuk dumateng kadang kula juru paes mijil saking Nailan Nadia Salon ngaten nggih Pak nggih. Menika monggo sirat maja pinanganten putri dalasan bobiyungipun mangke sumangga tumuju wonten ing sasana busana kinenah nganti jengkaripun pinanganten putri mijil saking sasana busana arsa lenggah wonten ing sasana rinengga ngaten nggih. Lan sepisan malih panjenenganipun Bapak Ismaji dalasan Ibu Yatmini kanthi rawuh panjenengan sedaya boten asanes kasuwun berkah pangestu dalasan idi pantungipun magepokan kalian hajatipun ingkang ngantos 17 putra putrinipun ingkang asma Nimas Ayu Hani Anur Maria MKM ingkang samangke kajatuh kramaken kalian satunggaling priya mijil saking ngrupit jenengan Ponorogo putra kakung saking Bapak Budi Santoso dalasan Ibu Wetikus Herdati ingkang asma Kakang Mas Dimas Rakawibowo. Mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sedaya wonten ing kalodhangan santen punika paring berkah pangestu mliginipun kunjuk dumateng pinanten kekalihipun anggenipun ambyur ana ing samadaning Branagung tansah pinaringan rahayu wilujeng kawis ing rubeda ndir ing sambikala Allahumma amin. Sepisan malih kunjuk dumateng Bapak Ismadi dalasan Ibu Yatmini monggo tumuju wonten ing sasana busana kinenah nganti jengkaripun pinanten putri mijil saking sasana busana arsa lenggah wonten ing sasana rinengga. Ampun bilih sedaya sampun samangke gati murih lan sedya kala semanggaken dumateng parang para ingkang piniji jengkaripun pinanten putri mijil saking sasana busana kabiwadha ungeling ketawang pusparna. Monggo Bapak. Suwang Rabdata Pitana suwurdining sirna nenggih sasana tentrem data ingkang ngesti wontene pitana iku luhur
sirna kang memala mahani jagat tentrem lamun angesti marang luhuring budaya gumelar manungsa padha bebasan andita lamun sira sawahyana lamun ta sinarang kecaring pramana nahanto ingkang kawuriyan minangka pambukaning cariyos pinanganing parwa pambukaning kandha nenggih wis mogong ingkang kinarya gelaring upacara ginata kadya gelaring negara Nusantara sinebut negara Warasundari ingkang werdinipun Bumi Pinilih Bidarung saring pradangga Agong Samuni angrangin kadya ambabar ketang puswarna ana gandha ngambar arum kadya ping samirana mandha kaista jegaring Syatpaja pinanten putri mijil saking Tepas Wangi Tepas mengkur di papan wangi pusan reges mijil saking Panti Busana menika warnane mustukan wanedya ingkang asesilih Sang Dyah Ayu Retna Dewi Hani Anur Maria ingkang samangke sampun angrasa busana ing prameswaring nalendra ingkang miyos saking Panti Busana tumuju mring satelenging Baregan Ageng ngarsa lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana ingkang sampun rinengga ing satataring palengganing alendra Kaestara pinanten Putri Endah Sristayang Warni dasarang agem busana sarwana memba busaning garwana katon pating galebyar pating celana cahyane lir kartika lir pernah hang agem puspita Idonci sampeyan kira-kira terima dengan kana lamun kadya ping samiranda mandha kaestara jegaring pinanten Putri Arum Gandanya yayak ngebai sandinge Baregan Agung saya dangu saya caket lampahipun pinanten Putri samangke wis dumugi wonten ing sasana Nenggo kaestara pinanten Putri sampun lenggah angga raras wonten ing sasana Edigih sinebat sasana Rinenggo sasana papan Rinenggo dene paesita dipun hias ingkang teges lenggah piyambakan lamun cinetrang ukara sumugi jang ora daya kaya-kaya ngarantu praptaning satriya muda ingkang minangka gegantilaning nala maning netra kang lagi labuh negara sagenging Prabu kagem putri ingkang satu katurmatan satas mekaten anglendharaken lampahipun utawi jengkaripun pinanten Putri mijil saking sasana busana ing samangke sampun lenggah wonten ing sasana Nengga kineng kang rantu tata laksananing adicara ingkang salajengipun inggih lampahipun upacara panggih pinanten kalih ewangke kunjuk dumateng kadang kula wong tamu ten ngajeng mbok bilih sawanci-wanci pinanganten kalih sampun sumadya kajemuaken kala suwun paring sasmita dumateng kula ngaturaken materi panuwun kunjuk dumateng paguyuban seni krawitan Sukalaras mijil saking kademangan ngumpul latah balong Kadipaten Ponorogo ingkang dipun pangarsani dening Bapak Suwito ingkang sampun nderekaken jenggaring pinanganten Putri mijil saking sasana busana nggih mboten katalumpen ngaturaken materi panuwun kunjuk dumateng kadang kula juru paes Nadia Salon mijil saking Nailan Selau ngaten nggih. Datan kantun menika kunjuk dumateng pepundhen pini sepugi para kadang among tamu wonten ing ngajeng mbok bilih mangke sak wanci-wanci pinanganten kekalih sampun sumadya kajemukaken kala suwun paring sasmita dumateng kula ngaten nggih. Menika tansih ngrantos rawuhipun para kadang mitra pitepangan ugi para kadang tangkita palih ugi sanak
kadang ingkang mbok bilih dereng rawuh menika tasih katitik tasih kathah papan palenggahan ingkang tasih lodang mila mekaten menika dipun sekecaken anggenipun pralenggah kunjuk dumateng para tamu ingkang sampun kepareng lenggah lan dipun sekecaken anggenipun rahayu pasugatan ingkang sampun kaasta nggih menika monggo dipun rahapi pasugatanipun Bapak dipun sekecaken anggenipun pinalenggah ngantos sak cekapipun adicara wonten ing kalodhangan santen punika sinambiang rantos rawuhipun utawi lampahipun upacara panggih pinanten kalih rawuhipun kadang pisan darasan pinanganten kakung mijil saking kademangan ngrupit tlatah jenengan Kadipaten Ponorogo. Sepisan malih wonten ing ngarsa panjenengan menika sampun kagelar kadang-kadang seni krawitan Sukolaras mijil saking kademangan ngumpul latah Balong Kadipaten Ponorogo ingkang dipun pangarasani dening Bapak Suwito. Mangsi ing mangke tasih siaga caosanipun kunjuk dumateng para tamu. Menawa mekaten wekdal kasumanggaken dumateng kadang-kadang paguyuban seni krawitan Sukolaras. Monggo. Nggih, sembah nuwun Bapak Marikun nika wonten request langgam ali-ali ngaten nggih. Nggih, ali-ali. Kang Maruf bawa ali-ali. Bawane piye niki lali no mboten niki. Ali-ali iki karepe benjo lali kok malah lali ben. Mungkin disaut nggih Pak Wito nggih. Nggih, Kakung Bapak disaut mungkin nggih. Lek disaut tiba lho. Ya lek sajake gak nyandak ya digeret kok ngundur ngaten. Gamborohe. Lho. Jenang gula napa? Dalem? Lah nggih. Kok ngamboroe? Jeneng kula monggo kelali aja lali iki bar ilang ingatan sesasi lho. Muga-muga candak mangke Pak Wito nggih. Oh baleni malih nggih. Pripun kirang dhuwur kirang ndek? Kirang ndek Mas. Berarti kula mandhap mriki nggih. Nggih, lah pas ngono. Nah nggih. Awar Mbah Lurah. Nggih mbok menawa dikapakne. Mboten Mbah Lurah nika. Belajar bareng-bareng nggih bidal saking niki Mas Bidal niki. Monggo sak pinten. Nah, sak monten kan langkung ending. Nggih, kula wau sing nintingi Pak Wito Nggih mboten napa-napa sedaya niku belajar. Nggih, ngoten mboten nggih. Jenang kula kurang dhuwur. Pun. Kelali aja lali. Pun. Entrah ngepas niki ya wangel lho. Hali niki sule kula aja dianggep sepele. Pangapunten Pak Lurah nggih. Niku nembe belajar nggih. Bar ilang ingatan sewulan niku mboten ngerti napa-napa. Alhamdulillah pun kepanggih malih. Pun kembali ke dunia. Kula mboten melu amung ati tansah nggon ndeli
yen dadi lara gelo sedih rinten dalu ketok-ketok kewala nganti-anti besok apa bakal bali yen bali bejo temu tenan Mbaten pangapunten nggih dalem pun monggo mriku mawon langgame nggih Ngagema ali-ali aja lali
pilihanku ripat biru pamrih preso lestyo ingkang wani yen tak kondisi atiku besuke bresanono ali ali Oke, menika setunggal langgam ali-ali sampun katur sarengan kalian kadang-kadang paguyuban seni krawitan Sukolaras. Oke, menika kala wau panyuwunan utawi pamundutan saking sinten Bapak? Ali-ali niku wau. Ngersake sinten ingkang ngersake? Oh ngaten. Oke, menika sepisan malih konjo dumateng para tamu ingkang tasih katempeng rawuh ngaturaken wilujeng sonten wilujeng kepanggihan sugeng rawuh lan sekementar agah wonten ing sasana ingkang sampun kasematiaken lan mugi kasekecaken anggenipun pralegah ngatos mangke titipun aning adicara ingkang kagelar wonten ing kalodhangan siang tekap sonten punika. Sepisan malih kanthi rawuh panjenengan sedaya wonten ing kalodhangan sonten punika boten asanes kasuwun berkah pangestu dalasan idi pandongaipun magebokan kalian hajatipun Bapak Ismaji dalasan Ibu Yatmini ingkang hangetas pitulus putra putrinipun ingkang asma Nimas Ayu Hani Anur Maria MKM ingkang samangke kajatukramaken kalian satunggaling priya mijil saking kademangan ngrupit ratah jenengan Kadipaten Ponorogo nanenggih putra kakung saking Bapak Budi Santoso dalasan Ibu Wetikus Herdati ingkang asma Kakang Mas Dimas Rakawibowo. Mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan wonten ing kalodhangan siang tegap santen punika paring berkah pangestu mliginipun konjo dumateng pinanten kekalihipun anggenipun ambyur ana ing samadyaning Branagung tansah pinaringan rahayu wilujeng kawis ing rubeda nderek ing sambikala Allahumma amin. Nggih sepisan malih menika sinambyang rantos lampahipun upacara panggih pinanten kalih konjo dumateng kadang kula mong tamu wonten ing ngajeng wa bilih mangke sak wanci-wanci pinanten kalih sampun sumadya kajemuaken kala suwun paring sasmita dumateng kula ngaten nggih. Lan menika tasih makarya sarengan kalian kadang-kadang paguyuban seni krawitan Sukolaras mijil saking kademangan Sobo tlatah Balong Kadipaten Ponorogo ingkang dipun pangarsani dening Bapak Suwito emang kita sisya gocasipun kunjuk dumateng